Yang sunyi banget ya. Enak ngendi mau bokir mau. Ketimbangi sunyi dewean mending nembang. Nembang apa ya? Lagu Jawa. Tumpasi ae yumus kurai. Iku tuh lagu Jawa. Lagu Jawa itu sing kepiye ya? Wong Jawa orang Jawane. Ya kayak kowe. Lagu Jawa iku sing ngene ya. Akulah kuli bangunan. Teong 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 teong. Pergi pagi pulang petang. Padha ae. Yen ing tawang ono lintang. Iku baru. Aduh. Nih. Mas. Nyeluk tolong dulu tah. Eneng apa? Njaluk tolong. Umi tok ora metu suarane apa jane? Njaluk tolong. Njaluk tolong. Iya, eneng apa? Neng omahe si Tomeang ngono. Hah? Sopo ngejebrang? Ya? Neng omahe Tomeang. Tomeang. Eneng apa? Kok neng omahe Tomeang barang? Apa aku bar mangan iku mau? Rah duwe rokok. Kon rene wonge rokok. Ya maksudnya wong dikon rene. Tomeang iku mau kon go rokok. Iya. Maksudnya, tolong jaluke rokok sebatang Oh, jaluk rokok. Nggih Tomeang. Iya, ning Tomeang tolong jaluke rokok sebatang wae. Cukup. Nek rong bungkus ngono. Ndek gede apa? Omahe. Ya omahe ndi ku? Sing blak omahe Pak RT ku. Sebelah kali. Kali dia apa ning kali niki? Pak RT. Oh, belah omahe Pak RT. Oh, ning Pak RT. Nah, yo. Lah biasa niku Tomeang iku roke gudang garam. Njaluk garam. Njaluk rokok apa njaluk garam? Gudang garam. Njaluk rokok ambek garam. Iya. Sebatang ae. Iya. Wis lah berangkat aku ya rono. Pokoke ning Pak RT. Ya wis njaluk tolong iki ya. Iya. Ning Pak RT. Njaluk garam. Aduh. Kan gawat ah. Neng Pak RT njaluk garam. Aduh. Mbak, mau gimana nya situ siapa itu? Mas kau itu. Mau tak kongkon neng omeh sampean rono iku mau. Mbak, ngapain di rumahku? Hah? Orang aku aja di sini. Kok dia di rumahku? Mau tak kongkon rono golek sampean neng omahe. Yang bodoh lah itu. Hah? Bodoh kepiye? Aku kemari. Hah? Dia mau ke rumahku. Ya tentu enggak ada lah aku. Siapa yang mau cari? Iya yo. Mau kok nyasar pula. Enggak gini kan. Kalau dia itu enggak bodoh. Tadi kan jumpa di jalan, ya kan? Sementara dia mau ke rumahku. Kan tahu seharusnya aku enggak ada di rumah. Jadi ngapain dia? Siapa sih itu? Mas Gulali. Ikulah sing jenenge Mas Gulali ku Masku. Mas Gulali. Iya. Seharusnya dia tahu Mas Gulali itu jumpa sama aku di jalan tadi, ya kan? Iya. Sementara dia mau ke rumahku. Aku enggak ada. Seharusnya dia ngikuti aku lagi mari. Enggak, mau kan takon nang Mas sampean njaluk rokok. Aku bar mangan kan duwe rokok. Jadi yo tahun rono iku mau ning ini pun ada cuma sebatang ini. Yo bagi ngopo yang sebatang-sebatang. Ngadong. Nang ngadong wae. Nggon siji ae lho. Enggak ada lho, cuma sebatang ini. Aku pun kemari rencananya mau minta rokok, minta setok buat nanti siang. Wong arek njaluk rokok alasan njaluk nanti siang. Dia sama mana jadinya? Sama anak apa nih?
jan peliteram aku. Nek aku duwe wae. Oh, jadi gini, jawabnya dia itu kan nggak dengar, iya kan? Iya. Nah, nanti di sana dia panggil aku. Antara dengar atau enggak, dia itu nggak tahu. Iya juga ya. Jadi piye lagi? Kita ronoi. Nanti tak ke rumah siapa pula? Ayolah kita jemput ke sana. Iya. Aduh, sampai enak ngerokok kepas, mantap kali rokok. Mantap gasmu iku. Aku njaluk gak dikei, mantap. Tok. Enggak. Nah, kita jemput ke sana, ya kan? Kalau dia pandai itu tadi kan. Nah, kan tadi disuruh ke sana kan ke rumah aku. Iya. Udah tahu aku nggak ada. Seharusnya dia kembali lagi kemari lah itu. Iya. Wes dok, kita susul yuk. Neng sampean kita ke sana yuk. Ayo yuk. Mong sanksi pula aku. Ayo nyasar pula. Ayo tekan Thailand pula deh nih. Wong baru nih gini. Ome Pak RT. Assalamualaikum. Nanti channel enggak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kurang lengkap apa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak jawab dewe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan yang nanti Pak RT ya. Mending sing guneng kene wae lah. Aduh. Eneng-eneng kae si bokir ku. Jeruk garam barang. Piye jane iki? Ngucapke salam dijawab dhewe. Ya daripada ora ning wonge ngucapke salam. Neng opo? Enggak, arek ning perlu. Wes lah jagok sik. Tete. Aduh, jagok lah. Iya. Jadi kene ngopo iki? Aku mau dikongkon rene Ndek Ibu Bokir. Ono nggih Pak RT. Nah, sampai niku mau dikongkon sampai si Bokir kongkon rene. Omongnya sapa? Bokir ngongkon aku rene. Mau waktu aku sing ngomah. Enggak, maksudnya kan sampai niki rene mau dikongkon sampai Bokir. Loh, rungokke yo. Aku sing jago-jago ngerokok, diceluk. Ono nggih Pak RT. Ngomongnya Bokir. Bokir iku ngomong ambek aku. Ono nggih Pak RT, aku sing jago-jago ngerokok mau. Wis nembang lagi mau. Iya. Berarti kan Bokir ngongkon sampean. Kok ora percaya, engko tekoni lah. Ndekne ku ngomong aku rene. Bokir iku mau. Bokir sing ngomong. Aku diceluk mbek Bokir. Kacau. Ora percaya dong Pak RT iki. Jadi kan gini Pak RT. Piye. Aku maisu. Bar sarapan iku. Jagong ning teras. Wis ngono, teko lagi Bokir. Wis ngono Bokir nyeluk aku. Mas. Sampai diceluk mbek si Bokir. Enggak, omongnya si Bokir itu mau. Bokir nyeluk aku. Berarti kan sampai diceluk mbek Bokir kan? Enggak loh. Kan aku sih jagong. Nembang lagu mau. Yo wis nembang lagu-lagu Jawa. Karepe. Ya seenak-enak iku nikmati rokok. Terus ngono kan teko Bokir. Mas. Omongi Bokir. Ono telung nggih Pak RT. Omongi Bokir kan? Iku omongi Bokir. Omongi Bokir lho. Iya. Terus eneng apa? Bokir ngomong ngono. Jadi Bokir ngomong, "Mbok apa sing kurang, Bu?" Ning nggih Pak RT njaluk garem. Oh, garem. Arek njaluk garem. Ora, omongi Bokir iku mau dikongkon njaluk garem. Iya garem kan, garem. Garem lho Pak RT, garem. Ya Allah. Iya garem lho, garem. Nah, aneh ora percaya. Aduh, mengko kita tekoni yo. Sing ora ayo kita rono iki. Aduh, sing ora percaya sapa? Enggak, omonge kon njaluk garem. Oke ning omah garem. Oke. Arek sepiro? Aduh, piye nyapa RT iki? Aduh, mudeng-mudeng. Sampean sing kepiye ora mudeng. Garem itu oke ning omah. Diomongi enggak percaya Pak RT iki mau. Tuh, sing enggak percaya itu sapa? Oke garem kae ning omah.
Iko, ayo aku nyemuk garam sih yo. Ah iya Pak RT, iya iya. Ayo, wes, aku nyemuk garam. Yang penting garam enak kan? Aduh ya Allah. Oke. Nah, ya wes. Apa nih sing wes? Kurang dicimuk. Garam oke nang omah. Ngomongnya tai. Lah saiki bokire ku nang ndi? Ya iku lah gak ngerti nih aku mau. Bu yopo jaluk garam. Sing tak tekon iku wis garam iku wis selesai ya. Nah iku mau nang omah garam tinggal njimuk. Ah, saiki bokire iku nandi? Bokir. Ya iku lah aku heran iku mau. Buar yopo wae iku mau. Moko kita tekon nang yopo yo. Oh, dari garam pula nggih. Kacau kali. Nah iki parah jaluk tenan parah. Ah, memang iyo. Iku memang iyo apane? Nih. Iya, kok kita tekon dewi. Kambek wonge, kita parani rono. Aduh. Maksudku lho. Sampai enggak percaya. Oh, kae wonge kae, teko kae. Nah, iku mau lang. Waktu kok kono iku mau. Bokir iko wong iko. Ya iya, aku mau mlaku kok kono. Golek yo mes sampean. Matane delorono sik kae bokir. Teko rene. Iko wonge teko rene. Iya, aku mau tekon kambek bokir. Kan? Ora percaya diomongi. Nah, ikonya wonge teko. Aduh, yo iku mau sing tak omong. Alah, merengkel iku ambek tomengan iku. Wis percaya karepmu. Wong wis rene ambek tomengan. Berarti kita iya. Hah? Enggak pelarono ya kan? Yo, iku wonge. Rusak kan? Rene Pak RT. Ngomong opo? Ki, nek gak percaya diomongi iki wonge. Sing gak percaya iku sapa? Ya Allah. Fucek dari gue. FUCK fucek. Kuntilanak. Oh no. Apa?